Nggih. Wis rasane wewoh teko bapak sing nang ngarep kuwi. Nggih. Pak sinten? Paring asma Pak sinten, Bapak? Paring asma Pak sinten nggih, Pak? Pak Santo. Pak Santo. Nggih, Pak Santo. Jan tenan. Nggih. Bapak Bapaknya saking pundi pak, bapaknya pak. Bapaknya rupanya apa? Rupanya piye to, Lin? Kok bapak pecinta popok to? Lah pripun? Tanglet rupanya napa mas? Duh jujur apa enaknya to? Rupanya ke ijo-ijo lumut. Oh ijo-ijo lumut. Ijo lumut. Nah, ini kan wis takok to, Mas. Ngene iki yo karo diisi. Duh, wis to, bapake wis ngisi kaya. Sing ngaso sinten to, Pak? Nek ketoke rada ijo mos sing nggawa kaya terdok kulon kono lho, sapa ya? Iki lho, lho. Bae yo ngono kok ya. Digo Pak Lele. Jujur. Pak sinten? Susilo. Pak Lele to. Coba takokke Pak Lele juga. Waduh, nek Pak Lele iki ngemirno lho, Pak Lele. Jenengan ngisi riyen apa, Pak? Nggih, ngisirin. Alhamdulillah. Oh, kabeh mboten apa-apa. Nah, ngono lho, Pak. Nah, ngene iki lho. Seneng aku. Nggih, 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 nggih. Rasake nami sinten, Mbak? Lho, sing pundi niki? Eh, sing niki. Bengeng kok, Pak. Pripun? Bapak sinten? Pak Lele. Nggih. Anak lah hati-hati nak dipatil lah. Duh Pak Lele, esing bagus, bagus kiri. Kenapa beriku wonten popok berok kiri? Ngepopok ini kelimaran kesulaman. Ngeperuk ini langgar gede kiri. Ngertos mboten sing beto melih popoke kula niku sinten? Ah, sinten niku? Namine sinten nggih, Pak? Oh, Pak Eko. Linda? Nggih. Nek terlalu deket iki ra penak lho, Dik. Enggak penak. Transportasine iki lho. Lah iya, ngene iki kok, Mas. Ape ditarik akeh ra penak. Ra penak dikeki. Hah? Nggih, mboten napa-napa. Wis tak kandhani mriki kok, Pak. Dik, dadi wong wedok iku sing manut. Sing apik rido lumaing asta. Sing manuk ya, Mas. Pokoke ning ngendepku sing manuk terus to, Dik. Ya ben adus sisan nggih. Ngertos sinten sing beto Pak Eko? Popoke rupane piye ya, Pak ya? Ijik panggah ijo lumut to, Pak? Ketoke kok pink meng. Hah? Pink. Oh, pink. Apa wis pink sondeke eneng ngetral coklat-coklat piye no? Pancen ya wayah tanggal nganu kuwi ndekne iku rada prei kok, Pak. Iya, aku roh kita ini nang kidul letan. Iya toh, apa kok ya apal. Sing gawa kidul letan kalau kita. Oke, sinten Pak Di? Sugiyarto. Bapak Sugiyarto. Wah, dan nek iki mesti aman. Lah iya, dilihat dari filosofi nama sudah tepat loh sayang, Sugiyarto. Ya coba Mbak ya, tokono tekono nang Sugiyarto. Oh, Mas Sugiyarto. Sugih berarti sugih, Arto ini duit. Ben bendol. Sugih duit nek iki. Sugiyarto ben bendol. Oke. Mas Bendol, ah gini kaya. Lewat mereka mawon ya buatan apa. Sing bagus, bagus feeling. Kenapa sing pundi? Ku wonten bapak berokeli. Sing pundi mas, nah niki. Lemaran kesulaman. Beroi jangkir gede-gede. Bendol. Kula badhe tanglet. Nah nggih, klumpukno engko nak jeneni. Nggih. Nggih, bon. Jenengan ngertos Mas Bendol. Nggih. Jenengan ngertos popoke kula sing warna ijo mau. Ijo lumut. Ayo. Pundi? Linda, mau wis malih pink lho Dik kok balik ijo lumut neh to apa wis mbok kumbah to? Mbah Suyono. Oke. Jenengan ngisi riyen ah.
Yeah. Oh, ini ku? Yeah. Sirian. Yeah, monggo Pak dereke donasi. Yeah. Oke. Okay. Oke, okay, matur suwun. Pak Suyono sing pundi? Oh, niki. Nah. Pak Suyono. Pripun? Pripun, Mbah? Oh, engko bengi. Nak engko bengi gak ana aku, Mbah. Enggak ana aku. Ora dikoleki piye, Mbah? Nggih, Pak Suyono. Pak Suyono. Sing bagus, bagus. Mas Apit. Mas. Lho kok nglungani piye to, Mas? Mas Apit kok melarikan diri ta? Lah nggih, Mas Apit kanca landhoi ngono ki pripun to, Mas? Oh, munggah mawon nggih. Sinten meneh, Pak? Sinten? Oh, bali jenengan ngisi riyen anak kula bali. Eh. Jenengan, Pak. Mas, ya. Ya mangga. Dhuwur sik, Pak. Oh, sampun. Eh, pundi? Nah, niki lho. Lho, kok ya amplop malah niki lho metune. Nah, Linda. Nggih. Nek aku aja lho, Dik, iku bagiane dhewe-dhewe. Oh, bagiane dhewe-dhewe. Nah, ngeten lho. Nah. Alhamdulillah. Ngene iki yo. Sik, sapa neh niki, Mas? Mas Galuh. Mas Galuh. Mas Galuh. Piatune bagus lho, Dik. Hah? Eh, Pak isi selamat durung lho, Dik. Nggih. Sing digawe iki durung ket mau tak anteni kok. Oh, nggih, grup garangan. Oh, nggih. Grup garangan apa, Dik? Nggih. Ngersake lagu napa? Wah. Mbah Yono. Nggih. Napa? Oh, kandungan. Oh, nggih. Niki duwite kalih sinten? Heeh. Loh, pripun? Kalih sinten? Sakniki teng mriki napa teng mrika? Oh, teng mrika. Oh, Mas DP, Mas, jenengan dereng DP. Ya DP, Mas. Grup garangan kok ya, Mas ya. Nah, ngene iki udah dibuka, ngene lho, Mas. Nggih, matur suwun. Pokoke dilanjut sik sak ketemu ne to, Dik, engko baru. Dereng ketemu. Dereng ketemu malih, Mas Galuh. Wes kon munggah ae, Mas. Wes, wes temu. Oh nggih, salaman riyen nggih. Oh nggih. Matur suwun. Heeh, Linda. Oh, mari awet nom. Wes kadung tekan kono lho, Dik, Pak Slamet kok ya ora mbok nengkon lho. Jenengan mboten nyawer, Mbah. Oh, sampun. Nggih, mpun, Mbah. Nggih. Ibu nyawer? Oh, mboten. Sinten meneh? Ayo, sing ajeng donasi niki. Mbah Slamet. Pundi Mbah Slamet? Pundi? Pundi Mbah Slamet, pundi Bu? Mbah Slamet. Sing pundi? Niki. Duh, sing domah pundi niki? Sing bagus banget. Nah, ngeten lho. Suwun nggih. Ibu. Mas Ainu, ngenten Mas Ainu genti. Oh, genten bapake ajeng ngisi. Eh, Pak Patmo. Eh, sejuragane. Eh, ngoten. Nggih. Aduh, Pak Patmo. Sing bagus bagus dewe. Nggih. Matur suwun. Mriku wonten Bapak Bero.
Atmoko. Japnoto. Nggih, Bapak Japnoto, Mbak. Jamnoto. Bos Dompeng Kalimantan. Pak Janoto. Nggih. Matur suwun. Sing bagus bagus dewe. Ngopo mriku wonten popo berkeli. Popo limarane sulemen. Aperu cangkir cangkir ukiran. Nggih. Sampun amit 1000 nggih Bu. Nggih. Matur suwun, Pak.